Joko Pitono Panengge nekaripun dina kang adidasa Purwa Reka sawiji dasa 10 Parwa marang wiritan Lasin mengko ingkang menang Ngatekin nekari Ngastina yen nekari Gajahboyo Anggih menika ingkang jejuluk Prabu Duryudana Joko Pitono Destarastra putra ya sang Gendari Sibi Pekakuning bumi kang tansah budi harjane kautaman marmo agung ginunggung drajate tiase mawe harum budi polo warta ngajek samining ratu Suko sambet memintrat nanging tetepaning ndakake adil milah mardika lere datarnya hak bawananging sesami dasar sing kuyung puja prataning para wiku ingkang ring tendalu kanggung kagidung suci murih para hailing cekatro yo Layok bebau ning raja raja samya pun bekal paman ingkang anggung budidaya murih arahaning bangsa kuwi mila tatar mokal mbok akul sinambi para amur salur ana pedhotri Juri sajuga sang Buminata kepareng miyos kinangkil ungging sing luhur kali lungga sirna kang manungsane pindha jawata ngejawantah pindhane kadya Bathara Sambo kang gawe jawantah Permanem tatarana sabawaning walangan isik gegodhongan tanebah samirana tatar lumampah lasinten to ingkang ngadhep sang napa tuhu menika kadang mudhanata nenggih napa ing negari Amarta Prabu Puntadewa ingkang kadheraken raka napa mandura inggih Prabu Baladewa
Satrio Jodipati Raden Werkudara ugi den derekaken kadang karenah nenggih Raden Kawadi. Ing pamungkuran ning Sang Nata Kanjeng kaya amarika lumekanyo nenggih pawarangka nata negari Ngastina nenggih Raden Harya Sekuni. Kala sinten to pandhita kang anyar katon kang lenggah sanajenging Sang Nata lenggih pripata para silumana kang samangke aku dwija dening para Pandhawa lan para Kurawa mangkono to panglocitaning griya lamun kami sing lisan.
sang pamujengo anjrahing maneh pengen to ganteng nggih sarwara arep maneh
Ayaring kecuali Luhur dereng sawetawis dangu sarawuh paduka Yayi Prabu Darmaji Yayi Prabu Untadewa ingkang raka ngaturaken pasegan para krami pambagi mawantu katur ngarsa Yayi Prabu Ngamarta ingkang kagungan Prabu kawula nggih Koko Prabu dateng dahat katedo kalingga murda sih ana kraminipun Koko Prabu wangsul ripaduka kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk wonten sandhaping pepodo paduka Koko Prabu. Nggih. Yayi Prabu Untadewa sampun kula tampi kanthi gambiraning manah pangabekti saking Yayi Prabu Unta. Koko Prabu Mandura sarawuh paduka kula ngaturaken kaharjan mugi kunjuk wonten ngarsa paduka sungkem pangabekti kula kunjuk Koko Prabu ya Yayi Yayi Prabu Duryudana ya lulus raharja pisowan kula wangsul pangastana kula katur Yayi Prabu Duryudana nggih saged ing pamundi kula sing bejimat paripe paring pangestu saking jengandika Koko Prabu Adimas Bratasena winantu karaharjan Prataning Siadi Urmati kakangku iya basaku wae katur iya Dimas ndak apa Yayi Arjuna padha raharja sawaning kadang para Siadi Yayi Koko Prabu dateng kapundi aing pranggadi ripaduka kula ngaturaken sungkem pangabekti mugi kunjuk wonten sandhaping pepadanipun Koko Prabu Duryudana ya Dimas Gus ndak tompo banget panaringmanipun kakang najan pun bapa ora keringgih anak Prabu Puntadewa padha antuk karaharjan praptane anak Prabu Puntadewa kula nuwun nggih para siluman sampun kula tampi paring rembaginipun paduka Ramarsi pangabekti kula ugi kunjuk iya tak tampa Prabu Baladewa padha becik praptane Prabu Baladewa ya Sang Resi Lumana wis tak tampa padha becik tekaku lho kok ora basa karo aku anane Baladewa ora basa karo Resi Lumana kuwi mergo kowe ya ora basa ora regani karo aku yen kowe kepengin tak basani reganono aku yen kowe kepengin dibasani diregani diajeni kowe ya kudu bisa ngajeni ngregani sapepadaning liyan
Lah nanging aku iki lak guru-guru lah anggone para adi-adiku para Pandhawa lan Kurawa. Tumrape Baladewa babar blas orang aku guru marang jeneng sira. Ning kabeh para Pandhawa lan Kurawa ndaku aku guru lho. Ya kuwi adi-adiku. Nek Baladewa ora. Lah kok teko kene ngopo? Aku teko kene mung bakal nanjihake jare ana pandhita sing gawe pangeran-pangeran. Aku mung kepengin ngerti kaya ngapa to wujude. Kaya ngapa to kapiasane. Kaya ngapa to kawegikane. Ya. Yen mangkono ora dadi kaya ngapa. Kepenak langgon mulungguh. Ya ora kurang sawiji napa Resi Lumana. Anakku Bratasena padha becik tekamu ngger. Wah, Resi iya. Ampun pamujimu Resi slamet aku. Iya. Ndak tampa gawe bombonge rasa pun bapa. Arjuna slamet tekamu ngger. Inggih Resi. Pikantuk pangestu jengandika alis ing rubeda lan kula pangabekti kula kunjuk ing sandhaping Pada Paduka Bapa Resi Lumana. Iya tak tampa ya ngene iki murid sing gawe bombonge ngrasa alus basane runtut unggah-ungguh tata kramane genep. Resi sarening sedaya putra siswa sampun sami mepak. Sumangga purba wasesa kula aturaken dhumateng panjenengan kepareng wetar sabda tama sampun bapa. Kalau kita linute itu iki mung kanggo putra siswa iki mangkene ya padha wigatekne sadurunge pun bapa mulang marang putra siswa pun bapa kepengin ngerteni apa to sing dikarepake para putra siswa yen to wis mangerteni ing antarane siji lan sijine banjur pun bapa iso ngronce utawa nyusun posing pawiyatan embunge saiki gawe kurikulum ngono apa kok mangkono mergo ben imbang kabeh ben antuk ilmu sing padha lan marata yen kok mangkono
ateges ora ana sing jeneng Mbah Sindi lan Ciladan. Beda-bedakake ing antarane murid siji lan sijine kula. Ndak menangake matur padha nyuwun apa. Kyai Prabu Dayuda, Kyai Prabu Samyaji. Sumangga kula aturi paring pangandikan langkung rumiyin. Aduh, Koko Prabu. Dosa menapa ingkang badhe kula sandhang. Bilih kula kumawantun angrumi kadang reda prayogi. Koko Prabu aturan atur pangandikan langkung rumiyin. Inggih Kyai ngaturaken bunging panuwun Warsi. Piye anak Prabu Duryudana menawi kepareng kula badhe terang. Iya piye srana menapa ingkang kedah dipun lampahi supados turun kula saged ngenyam kanugrahan kawibawan kamulyan ingkang atus kula sandhang ing dinten mangke. Kuwi gampang lan kuwi luhur banget. Ateges ora mung mikirke diri pribadi ning uga anak turune besok. Kuwi gampang banget. Lajeng sarananipun menapa ingkang kedah kula lampahi kula aturi paring pangandikan promosi. Mengko aja kesusu, aja grusak-grusu. Mundak kesuru. Mengko bakal bapa jlentrehake, mengko bakal bapa wulangake saka ilmu dasar dhisik. Banjur anjoke mengko ya menyang kono kuwi ning mengko tak aturi sareh sabar luwih dhisik. Nggih, kula namung derek kersa jengandika. Prabu Puntadewa tarepe pamundhut apa? Bapa Resi menawi kula menawi dipun keparengaken kula kepengin mangertos kedaring jimat kalima sada lan ugi tumanjaning dhateng bebrayan agung. Iya gampang. Mung ngedharake kuwi gampang, mung maca saartine wae gampang. Sing angel ki anggone ngetepake ana ing saben dinane ing bebrayan agung. Akeh jaman saiki pinter kaya bisa njara langit. Wasis anggone maca lan ngartekake ilmune durung ana sing paja-paja bisa. Ngetepake ning urip bebrayan agung ya mung kandhek ana sawatese wacan lan apalan. Rungokne kuwi barang kanca-kanca kuwi aja mung ngapal tok. Nabuh kuwi ya dikatekne ulat-ulatan karo kancane. Aja kok mung maton. Maton kancane gebyakmu melu mongko jenenge ngeng kuwi nang watese. Kon latihan ora mangkat. Bareng sing mangkat bareng junjungan rokok Bali. Alasane eneng ayo mangkat OTW. Dinten-teni ra teko-teko malah bodani bakul lesta. Wonge yo enek iki. Yo nek buri bakul es. Banjur kowe Werkudara kowe njaluk apa? Mara diage kowe kandha Werkudara. Aku kepengin diwetarake karo sastra Jendra Ayuningrat, sastra Cetha Pamipur ning Wangsit. Aku kepengin ngerti piye to sejatine wedare kuwi lho. Kamu telat. Tahun wingi kebukur wis diwedharake ya ana kene iki. Sawengi muput wis diwedharake ana kene. Iya, aku ya mudhut nanging jlentreh padha apa ora jaremu
ngilmu iku mau ben warata mongko sing nampa wedharing sastra jendra iki amung aku pribadi mula mugi tembungmu mau ben warata aku jaluk diwedharake sastra jendra Ayuningrat ya kuwi gampang kok tak wedharake yo banget paruwunku engko aja mbok entai ya apa sithik mbok entai der apa sithik mbok entai ha iya kiraku lo aku kok dadi pusing banjur kowe Arjuna kowe njaluk apa Luringgi menawi dipun keparengaken kula kepengin miterang babagan kawruh sangkantaraning duadi kawruh kasampurna lho lah kuwi ya tanpa beda karo Werkudara iya ya kapan kabeh panjaluk wis tak tampa pangrasaku kok durung ana sing abot Prabu Baladewa kowe njaluk apa Prabu Baladewa lho gosek-gosek tambah jare sing dudu muridmu ora kena saur ruwus lah banjur aku ki sapa aku ki dudu muridmu ya sak gedakan iki kowe tak menangake njaluk marang aku ora aku ora njaluk apa-apa mergo kurang apa to Baladewa jaman nom-noman iki jaman Kokrasana aku ora kurang anggonku betul apa meguru krana prene malah samengko aku dhewe guru aku wis duwe panutan yaiku guru sejati kang nuduhake marang kiblating manembah kula sing gedhe pangapuramu aku ora njaluk apa-apa tur maneh upama aku duwe panyuwunan njalukku ora ning kowe kowe ora percaya karo aku nek ngono babar pisan blas aku ora percaya karo kowe aku iki sekti mandra kuno apa wae bisa tak semandut sembadani ya kowe bisa kandha kaya ngono kuwi apa kowe ora eling apa kowe ora sadar tembungmu kaya ngono kuwi mamu padha karo kowe ngembari panguwasaning Gusti sakarepmu lan marep ngarani wong maidulan awong iki ora gagare kowe wis menengo cukup menengo sangrasi piye sembuni napa kula ugi dipun keparengaken nggadhahi pamundutan iya ndak menangake kowe njaluk apa para diage kandha menawi dipun keparengaken kula kepengin dipun tedangaken caranipun kula menika saged mulya ning tanpa kerja utawi kerja ning tanpa rekoso iso banget nek kowe iso sugih blagedhu keceh bondo donya iso omah madrong-madrong duwe tumpakan apa gawe duwe kowe arep tuku apa gawe kelakon ning ya kuwi sing gedhe pangapuramu kowe mangan didulang adus didusi pengen ngandi-ngandi disuruh tuku panganan apa wae bisa lakon ning ora oleh mergo iki tantangan kesehatan malah dipadake wong setruk yang dhewe apa ora iso tunjo di bojo ayu kok ora iso dikapak-kapake terus aku sunat ya ngono kuwi wong jenenge mulya kuwi kudu nganggo usaha nek sing tulus sing tumemen aja kok padha jamane saiki do HP kabeh malah sing 3.000 sabun dina lumayan
tujune kok ora mangkat iki. Ditilak. Iki kali siji sing regap kuwi. Anggere kowe ngopo kapusan kok ya iso jengkel ae. Anggere ana wong tiba kok jur sregep meneh ngono iki jebule iki mung ngarep lirat nomere. Mandek kaya lereno. Iki ngene. Sarene aku wis ngerti apa kang dadi kekarepane murid-muridku. Aku kepengin takon siji meneh. Apa muridku padha bebles padha percaya anggone ndaku aku dadi guru. Mergo apa? Kabeh bakal muspra yen ora ana rasa percaya. Ape kaya apa gurune nek murid-e Suwito ora percaya yo babar blas ilmune ora bisa mlebu. Nek kosok balene ambak gurune kuwi biasa wae, nek murid-e duweni rasa kapercayan sing bebles. Ilmune yo bakal tumonjo. Lho nggih, apa sih? Andes tumut sing araos kula Suwito marang Jagandika apa sih? Semarang terugi pulo abedel manah tuwa sumangga isinipun muhung Bapak Silumono menawi boten pitados kula aturi jinten wonten ing Praja kula Martudara iki kowe percaya apa ora Bi? Delok wae piwulake mengko kepiye waton becik tumrap brayan aku ora ana merune yen ora Udara Suwito ana ngarsane Resi Lumono Prabu Baladewa aja gawe kaya katek-kateke muridku cukup kendel diam ngrungokne gawe ya njajal tak katene teko ngendi to tembunge mengko tumuju ngendi Kandeng kabeh wis padha tunggal rasa. Ndak caluk ing antarane Pandhawa lan Kurawa ya padha manunggal sing rukun. Ndak caluk iso rukun apa ora? Inggih kula sagah proporsi. Mergo apa? Aku krungu kondange antarane Pandhawa lan Kurawa kuwi ora rukun lho. Mongko kuwi isih kadang isih sedulur. Sedulur kuwi kudu sing apik, kudu sing rukun. Enek perkara apa kudu dirembuk musyawarah saapik-apike. Aja nganti congkrah. Jansane apa to masalahe ndak delok ora ana liya ya bab rebutan negara, bab panguwasa, palungguhan lan kapulkan. Bener apa ora? Moko mangerti yo bondo donya derajat pangkat palungguhan iku ora langgeng apa meneh nganti direwangi rebutan karo sedulur nganti rejegan tangi baratake rebut balung tanpa isi ora entuk berkah saka sing gawe urip ning malah entuk dedosan sing matumpa-tumpa Gandeng wis padha saguh iki underane perkara rebutan negara saupama iki upama ben ora rebutan ben ora gejekan negara dadekne siji ngono kepiye Dewa inggih kula amung derek Gandeng padha sarujuk iki mengko sing mimpin negara ora saka Pandhawa ya uga ora saka Kurawa yen to saka Pandhawa mesti wong Kurawa iren yen to saka wong Kurawa Pandhawa ya iren
Nah, iki ngene. Aku duweni panemu. Iki upama meneh lho ya. Iki upama kena bali. Upama ben ora dadi darah. Upama racune aku ngono kepiye? Kula sarujuk. Kula aturaken Bapak Guru. Piye Prabu Puntadewa nggih. Semanten ugi kula panguwas negari Ngamarta kula aturaken dhateng Bapak Guru. Tunggal kalawan Garing Astina. Kula nderek saeripun maupun sipripun. Werkudara. Negaramu lemu nyoso terus keringet dijaluk kuwi kepiye? Sungguh rasamu kepiye iki? Barep kakangku wis sarujuk. Aku wis sapa? Lan mare aku percaya barep kakangku mesti wis metu arti ganep lakon lan kapitu mau. Yen wis padha matur saiki ayo padha ngenengake panaliti. Wiwit biyen mula para Pandhawa lan Kurawa ngapa kok ora bisa rukun sebabe apa ayo padha diteliti. Manut saka panalitiku pancen ana sing gawe, ana sing nudupi. Munggo sapa ta sing dadi ubuping perkara ora ana liya kajaba manungsa loro yaiku Kresna lan Semar. Ya wong loro kuwi sing ngobak-obak katentremanmu kabeh nger mula. Supaya bisa tentrem kang sejati kudu ditunggali munggo sapa ta sing dadi tunggal. Ora ana liya mung kajaba Kresna karo Semar kudu dipateni luwih dhisik. Yen to wong loro kuwi mau ora dipateni ndak kira ora bakal bisa manunggal kanthi langgeng para Kurawa lan Pandhawa nger. Kosomut tablerke nata. Supaya ya. Cocok malingo. Ulat sotak goreng wati Rokok tak luntar Kita nyokan oso Kelasa Tembungmu wiwitan nganti pungkasan Tengah hendak gateake ngalor idul tibaning goto keceglok malah ngabangake kuping mengko dhisik lumono apa kowe Prabu Baladewa aku arep takon para Dyadi Langsulama kowe takon apa jancane kowe iki pendhita apa jagal nungsum aku iki pandhita yen pancen kowe pandhita coba pandhita kuwi duwe hambet pirang perkara para Dyadi Wedanom. Pandhita iku ambeke mung sawiji yaiku kemayu hayuning jagat memulya titah ngarca wadha ora jeneng lan munta carane wong laku kowe tanpa teken sabab apa kowe ora bisa ngumpliti syarat anggonmu dadi pendhita mustaq kandhake mangar Baladewa biyen wis tau dadi pendhita kaya kowe sipating pendhita iku darbe hambek siji hambek anuraga loro tresna asih pring sesama telu tanduk aris ulat manis kaping 4 cipta demen tetulung
kaping 5 adoh panggawe cidra lan isih akeh hambek liyane ning kasunyatane hambek iku mau loro ora ana sing cementer marang kowe mula ora jenenge yen kok sira mengkara nyetake wong kang tanpa luput tanpa dosa marang sira lha kritik saka jubahmu pancen kritik saka jubahmu pancen apik ning letek ati lan bebedemu niatmu apik niatmu becik bakal ngrukunake Pandhawa lan Kurawa nanging jebul duweni bab kang sinandi aditik saka anggonmu nganggo banter utawa tumbal lan oleh tumbal iku mau pawongan kang tanpa duwe kaluputan kang mangkono pae gak apa Baladewa isih ana kene katimbang Baladewa kacipratan bayu kang utuh luwih becik ninggal papan kene ning ilinga eling-elingan wong kang temen bakal tenemu wong kang salah bakal salah bakal munduh wong sakati sekawit tembunge wis ora cocok karo aku sajak gemang kalah kawegitan ning dalem tibane pungkasan Kresna tapateni kok malah muntap malah muring-muring sekune kula wonten dawuh majiwa nggih kula ngestaken dawuh majiwa kene yakin nggih sekedap nggih kula wonten dawuh Sang Resi Lumono aku kepengin takok jan-jane ana sambung rapete apa kok Baladewa karo Kresna iki menapa jengandika mboten kula awarta piye ta Prabu Kresna niku sederekane Prabu Baladewa lho isih sedulur dadi Baladewa iki kakange Kresna iki lah kok kowe mau meneng gae ora padha karo aku yo pangapunten panjenengan sampun kula sasmitani mboten tanggap kula kedhepi mboten tanggap kula jual jawil mboten tanggap sing mbok jawil kleru sing anggap kleru jawil iki mendhuwur ora kok iki mengisor sing tanggapi kleru neng ya ora dadi boyo napa Baladewa murid kuwi kena tak ibaratake kongkang mangungkung ana jroning leng kodhok iki suarane seru ning ora ndayani apa-apa kula wis aja padha tinrem rasamu para siswa-siswaku Baladewa ana tangane lumono sapa sing malang bakal tak putuk rawe-rawe rantas dina iki bakal tak rukunake para Pandhawa lan Kurawa piye Prabu Kuntadewa bisa nggagapi sabdaku sing keri iki apa ora nggih Bapak napa boten langkung prayogi Kakang Semardala Koko Prabu Kresna katuran rawuh mriki supados marang seni manunggaling Pandhawa tuwin para Kurawa Mbak Ira Kresna Semar ora gelem nyekseni manunggaling Pandhawa karo Kurawa langkung prayogi dipercobi ya wis sakarepmu ning aku darbe kapercayan mesti ora gelem nyekseni rukune Pandhawa lan Kurawa Dimas Balatasena opo sira siap bisa mengko kepareng miji Kakang Mayataka Semar kuwi duwe Islam
lakon jelaprot wae. Kyai Arjuna siap bisa ngutus Lunawata marang Raja Ndarawati lan Karang Benta. Koko Prabu Kresna lan Kakang Ismaya aturana rawuh marang Raja Ngastina kene kang wigati katuran ngekseni manunggaling para Pandhawa kelawan para saka Kurawa. Kula sedika mangistaken dawuh Koko Prabu. Bratasena piye? Aja nikahake lakune adimu Rewangono ya iya. Iki banjur apike kudu ana kaseksen salah siji saka Praja Ngastina. Paman Suguri akanira Paman Sunutus minangka dadi dutaning seksi. Ondya ki lakaipun adi-adi kula nggih sanget sendika mangistaken dawuh. Lan sengkuni bakal pisan kawula anak Kurawa kinen padha nututi marang lakune Prabu Baladewa. Yen gelem kinen bali marang Raja Ngastina kene ewadene ora gelem sisan gawe sirnana menawi ngantos Kurawa kawon ora sumelan. Resi Lumana ana mburine para sata Kurawa nggih sanget sendika mangistaken dawuh anak Prabu Duryudana Purbata njaluk pamit nyawat-awati anakku sata Kurawa kabeh. Nggih Bawa Guru. Boten langkung namung nderekaken raharja monggo Nyai Prabu Kunto kula nderekaken manjing kedaton sinambi nyeratos sawangsulipun Nyai Arjuna. Nuwun dimangistaken dawuh Koko Prabu ing marata wau. Purna Pasewakan Agung Negari Ngastina biya sang nata arsa kondur anget apa lambahe sang nata kinarya kepacuhing sang Gundwadi.